Dedetidem perbawaning ratri Sasadara wus manjara kawuryan tan kujiwa memanise manggap Sri Narteng Mbel kekek ugek-ugek sadulita mel. Nalahayu wonten dawuh, Pak. Nimbali dateng kang putra pun nala gareng. Nang yo persis tenan rek kowe rek. Jan sesuk kan sabukan sarung kaya kowe kuwi. Persis ya, Kang. Persis. Pakulit-pakulitane barang kowe. Terus kowe nek nganggo iket ki iketmu rene sing sedeng. Ana ngono ukuran sirah kok ukuran selawe iki ora. Cilik banget lho. Selawe iki sirah kok telur bebek. Angger sirahe minger ikete isih anteng. Petruk, wonten dawuh, Pak. Bagong. Piye, Mir? Kowe ket mbiyen karo aku jan ora tau ngajeni. Wis ben. Witana kowe ndek utang karo aku 700 ndang mbok saru kok. Sing ora aku ngajeni kowe. Men sak karep-karepmu. Iya. Wilukusuma iki kaya-kaya duwe wigati sing arep diaturke ning bapak. Ning atase dheweke wis 3 sasi, 3 candra iki cumondhok ana ing Karang Kadempel tak pupu anak tak angkat minangka putra ingkang ragil saadine Bagong. Iya anak aku sing didadekke ragil aku ra sudi aku mah dhek dadi kakangku ya Truk. Iya dhek nang kene ki wong anyaran kok. Kok nek dadi sing tuwa ora mung menangan apa-apa menangan terus awake dhewe sengsara ya terus. Lho la iya. Lho la iya. Coba tak dangune wigati apa nyaket. Nggih, Pak. Wong ya ora biasane kok iki adhiku Wilukusuma ki nyaket karo bapak. Wiwit pisanan dina sepisan suwita ngersane bapak menika Wilukusuma kaya-kaya wong ora kenal. Lah mangga dipun danguke mawon. Wilukusuma. Kula wonten maring dawuh Kanjeng Rama Badranaya. Gawe kaget sowanmu nyaket ngersane papa.
Papasula. Ning wigati apa tole? Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Piye? Tak tampa pangestuku tampanana kepiye ning wigati apa? Nyun pangapunten Kanjeng Rama tanpa ngecali raos sungkem bekti kula wonten ngarsa jengandika Kanjeng Rama Badranaya. Saestu anggen kula sampun wonten tigang candra suwita minangka putra saking Kanjeng Rama Kyai Semar. Kula ngraosaken ayem nanging kula dereng rumaos tentrem ngen kula gesang wonten ing Karang Kadempel. Lire piye? Awit ngemuti lelampan kula menika tasih mudha tumaruna lan kula ugi dereng amengku suwijining wanita. Lajeng sapangke wontenipun abingkang dados sabab kula suwantarasanipun Kanjeng Rama Kyai Semar. Awit kula pikantuk sasmitaning Jawata bilih sakmangke kula kadhawuhan gayuh nugrahaning dewa kang aran Wahyu katentreman. Jernyoto menika ingkang kula dama-dama kados pundhita nggih kula badhe ngraosaken gesang ingkang tentrem Kanjeng Rama. Kowe arep nggayuh Wahyu katentreman? Inggih, kasinggihan mekaten. Banjur seranane apa? Miturut sasmitaning dewa kowe kudu nglakoni apa? Mungguh kowe bisa kasembadan gegayuhanmu. Dawing dewa namung gampil. Kula kedah mengku garwa suwijining prameswari saking negari ing Sungging Wana ingkang dadosaken lantaran sakmangke kula nampi nugraning dewa kang aran Wahyu katentreman Kanjeng Rama. Kaget rasane atiku. Ning atase aku iki ming wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu iki ming wong ora nduweni derajat pangkat, aku iki ming batur lho, Dole. Aku ming abdi. Lah kok teko aku nampa aturmu yen to kowe njaluk rabi. Ora apa-apa, ayo goleki ana ngendi dununge negara Sungging Wana. Kaya terus bapak karo Wilukusuma budal kok kowe. Kaya wong nesu iki. Ora dilegani karo bojomu iki. Ora dilegani apa nang nganti lara ngono kok kowe. Menenga cangkemmu kowe iki ora. Aku mangkel to. Mangkel piye? Bapak iki lho nek karo anake anyar, anake angkat. Angkat junjung. Kile perhatiane pol ning atase njaluk rabi. Njaluk rabi iki kudu perkara enteng, kuwi perkara ora gampang. Heeh. Mergo engko nek ewo Wilukusuma rabi karo wong wedok sing dikarepake saka ngendi mau? Sunggingan, Sungging Wana. Ya kuwi. Kuwi ragat awake dhewe melurun, awake dhewe ngrekoso. Kamangka awake dhewe kuwi luwih dhisik urip bareng karo bapak. Sepisan wae ora tau dimuktekke karo Semar. Ha terus karepmu, aku nek ora gawe kapok Semar, awake dhewe ora iso urip kaya ngene terus to. Setuju aku, Reng. Setuju lire piye? Aku ya mangkel karo Semar kok. Piye nek awake dhewe merencanakan pembunuhan apa piye? Wah aja sing aneh-aneh to, Reng, wah iki ora. Wis gak ayo budal kowe wis dinteni bapak. Kana budal nek kowe ora arep ngrombong karo aku kana. Kowe iki aja kaya ngono kuwi ora. Gong. Nek kowe manut aku, nek kowe isih gelem tak aku sedulur enom, kowe isih gelem tak aku adikku. Kowe ngrombong melu aku. Rencanake apa kowe? Gawe kapitunane Semar.
Kae engko nek janji Wilukusuma. Janji Wilukusuma kelakon rabi diteni. Kowe karo aku sing ngobrak-abrik. Ewuhe. Ewuhe sapa? Ha ya ewuhe. Si sapa? Wilukusuma kae. Ah terus karepmu piye? Sik, diteni, delok-delok iki. Mangsane kok ora anak anyar kok le terus ndama-ndama. Sakdet saknyet gegayuane terus di pinangkani rumangsane apa. Kowe nampa tanggapan jadilan cangkemmu kowe ora. Iki rencana. Penggayu aku arep gawe sengsarane bapak. Mana? Melu. Dandan buta. Wah, jan. Kok yo entuk-entuke kostum barang iki kok ngendi lho kowe iki nganane ora. Kowe buta cakil, aku buta. Apa iki? Kuno. Apa galiyok kowe? Jane nek ana galiyok wae kaya heeh. Rumangsane apa? Bapak ora murunge gekayuane Wilukusuma lakon namok dening aku. Wah. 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 Bohanya. Wah. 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 Ya jagat pangestu Ngarawayahu Bathara jagat nuwun mangke. Senajan to nembe sepisan menika ingkang abdi pun Prabu Candrapati inggih kula nalindring sungging wana. Nembe sepisan menika kula semrap lan kula pinanggih kelawan Sang Resi nanging kula mboten mangling menika ingkang rawuh wonten mriki nenggih Sang Tapa Begawan Durna kalian putra Ngastina nenggih Sang Raden Lesmana Mandrakumara. Lole kentras waru gembal manyar-manyar. Duk nang dungkul wana alas dadi wana inggih sinuwun besan. Lho mangke riyen sinuwun besan liripun kados pundi? Nuwun mangke. Leres pangandika paduka kula menika Pandhita Sukalima inggih kula pun Begawan Durna. Inggih. Nuwun sewu. Sepisan sowan kula badhe nanjaken menapa menika ingkang putri. Inggih menika Prameswari ing Sungging Wana. Putra paduka saking Sinuwun Prabu sinten? Nggih, kula ingkang abdi pun Candrapati. Nggih. Sinuwun Prabu Candrapati. Menapa menika putri paduka? Waduh, penemban inggih. Inggih menika anak kula wedok. Atmaja kula ingkang sesilih pun Dewi Candrawati. Lesmana kula eyang. Apa iki sing nang ngimpenmu iki? Apa iki sing dadi sasmitaning dewa? Wong wedok iki apa dudu? Waduh. Leres Kanjeng Eyang. Nggih niku wong wedok sing mapan enten ngimpen kula.
niku sing keduga dadi lantaran miturut ngendikane dewa dadi lantaran kula nampi wahyu katentreman. Lele kenthos waru gembal manyar-manyar. Ya. Lesmana wonten dawuh. Gage lamaran. Kowe sing gagah, kowe sing nyatriya. Aja kaya Ratu Ndarawati. Bojo telu colongan kabeh. Inggih. Ngestaken dawuh. Candrawati bocah ayu calon garwaku. Gandeng aku lahir batin tresna karo kowe. Tak jaluk kowe lahir batin karo aku gaya cahayu. Raden Lesmana. Iya. Nun mangke Raden. Saderengipun kula matur. Atur kula mboten ateges. Ngicali raos hormat kula wonten ngarsa cingandika Raden. Nanging boten nama umuk, boten nama sombong. Kula wau nembe kemawon mungkur saking negari ing Sungging Wana. Wonten satriya bagus ugi gagah wideksa ugi sekti kalintang jayaning perang badhe nglamar dhateng ingkang abdipun Sungging utawi ingkang abdipun Candrawati ing Sungging Wana. Nuwun sewu. Nyatanipun sedaya sami kasoran. Mboten saged mupu sayembara utawi kekudangan ingkang kula suwun. Ya ta laru ta sanging kutha sang guru kula. Yen tan mutus sang Sri. Kowe njaluk apa? Kekudanganmu apa, Eyang? Apa? Jebul anggenipun badhe kula wengku garwa kedah wonten pepanggil reruba. Ya dilakoni. Njaluke apa dituruti? Candrawati wonten paring adhewu. Kowe njaluk apa? Kabeh tak turuti, watana aja njaluk sandang pangan. Pripun menika? Kula menika mboten nyuwun ingkang rena-rena, kula namung nyuwun dhateng sinten kemawon ingkang saged njunjung miwah mbopong araganipun ingkang abdi pun Candrawati keduga badhe kula ladosi sak lawasing gesang. Ya tak cobane Candrawati. Nyuwun pangestu Eyang. Sing hati-hati nggih. Aja kleru njunjung, aja kleru demok. Mboten. Nyuwun pangestu Rama Marasepuh. Ya inggih Raden. Tobat keparat tiyang Durna menika kados pundi? Kula mboten kiat njunjung dhateng pun Candrawati. Lah kok iso dadi kowe ra kuwan njunjung? Golek serana liya, matek aji. Nggih, kula rudha paripeksane Yang. Wah! Yata laruta saking putra sang guru kula
lir sapating sun tumiling ngulati puspita metementa kang warni medering tanah anem sekar warasi iki jagat pangistunggara wayahu Bathara jagat nunangge Raden sak pengkeripun Raden Lesmana Mandrakumara teka menika wonten satriya bagus kamangka baguse nuwun sewu ngungkuli dateng jamak lumrahing titah nuwun sewu Raden sing ngandika sinten nunamit pasang kaliman tabiti nebina wila duni dumawing taweng tuwang linepan noing tulak manusi nuwun kepareng paduka mbok bilih sudi mestani dateng jasad kula pun Bambang Wilukusuma inggih rawuh wonten kersanipun ingkang abdi pun Candrapati inggih sinuwun Prabu Candrapati ing sungging wana nuwun sewu Raden sing ngandika menika satriya bagus lah kok teka nganti wujudipun pitbull menika nun sewu Raden menika nyokot mboten sembethengan dumeh kowe agi dadi ratu terus wiyah-wiyah Sumar Semar pitbull bangane kowe Chihuahua oh menika Kyai Semar ha iya waduh ngapunten radi sisih paningal kula ora apa-apa wong tuwa diarani pitbull nuwun sewu Bambang Wilukusuma Raden wonten wigatos napa nuwun sewu sinuwun kula namung nuhoni dateng dawing Jawata bilih kula kedah gayuh wahyu katentreman kamangka syarat srana anggen kula badhe gayuh wahyu katentreman menika kula kedah mboyong saha mengku garwa dateng putri ing sungging wana inggih mboten sanes ingkang wonten ngajenganipun kang abdi mitra sasmitaning dewa menika sesilih Dewi Candrawati inggih menika anak kula pun Candrawati lah monggo kemawon menawi dipun kersakaken nanging anak kula Candrawati nggih kekudangan Candrawati wonten dawuh Raden apa sing dadi kekudangan aku sagung minangkani kula menika namung nyuwun dhateng sinten kemawon ingkang keduga saged lan kiyat mbopong tuwenan junjung raganipun ingkang abdi pun Candrawati amawas dateng araganing Sang Dewi Candrawati nenggih Sang Bambang Wilukusuma kaya-kaya wis gathuk lair lan batine awit pancen mesti nemu judune nalika semantening pengangkat Sang Bambang Wilukusuma arsa anjunjung dhateng raganipun Dewi Candrawati temah griyeng kasembatan kang dadi panjangkane cipta renggane Sang Bambang Wilukusuma Candrawati wonten dawuh yen to aku arep neter ketrimaning uripku apa kira-kira mbok keparengake monggo kemawon Raden nyuwun pangestu Kanjeng Rama ya kene
pangestu ngoro. Walah. Mboten ninten babar pisan. Teka sak mangke jengandika Raden Wilukusuma ingkang sagah lan saged dados guru lakinipun inggih semahipun anak kula pun Candrawati. Nderek mangayu bagya nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun mesning kudret. Ngeparengaken bilih ingkang abdi inggih Kang Putra. Pun Wilukusuma saged mengku garwa lan Kang Putra sinuwun. Ya, anakku cah bagus iya. Kyai Semar. Apa Prabu Candrawati? Benjang menapa anggenipun badhe boyong tening Karang Kadempel, kula sampun ngantos kantun. Saiki ukaya tak dherekake bareng-bareng. Aku wae. Kakang Semar, pripun? Sinuwun Ndrawati. Le methuke karo Semar kula sampean cegat. Lah kok kaya wong ingkang kebingungan menika. Kakang Semar, aku njaluk senjata pitulung. Dos pundi? Yen to iki ora Kakang Semar ingkang ngusadani, tak kira anakku Abimanyu wis prapteng sirna. Kenging napa? Abimanyu kok iso niki mboten nggadahi daya. Nuwun sewu, netrane melek ning ming ndelok ngiwa ndelok nengen. Nuwun sewu Ndara, sampean eling mboten kula sinten? Kula sinten Ndara? Petruk nala garenge Wilukusuma. Iki ndaramu, ndaramu nandang lara to le. Rama Semar wonten menapa kuwi lho. Ndaramu Ndara Abimanyu, kenging punapi Ndara Abimanyu. Teka sak mangke mboten nemut Purwadaksena. Iki sapa Kakang? Niki anak kula Ragil, niki bareng Rabi. Oh, manten anyar. Nggih. Kenging menapa menika sinuwun? Coba. Coba mbok menawa kowe bisa ngusadani Wilukusuma, kula cobi. Yata laruta saking gudha sang kura-kura. Yen tan mutusa sang Sri. Nalika semanten mandheng ciptane Sang Bambang Wilukusuma. Sayekti pancen wis kasengaja
dening atmajaning Sang Badranaya. Nalika sewanten sayekti Sang Bambang Wilukusuma dudu jamak lumrahing titah. Ananging sayekti Sang Bambang Wilukusuma amung pangeja wantahing wahyu maning rat pramila. Oncating wahyu maning rat saking angganing Sang Abimanyu ndadosaken putra ing Madukara satriya ing Plangkawati kala wau nandhang yadi ya nandhang sesakit pramila gandeng wus pinanggih kelawan ingkang bisa ngusadani marang sakiting Sang Abimanyu. Ibarat curiga manjing warangka manjing curiga nalika semanten lap ical kakedhepaken nenggih Sang Bambang Wilukusuma ya pangeja wantahing wahyu maning rat bali manjing anggane Sang Abimanyu. Anane Abimanyu nandhang raga iki mau merga koncatan marang wujuding wahyu maning rat. Mekasan ndadekake Abimanyu kaya dene ketaman siku dendaning dewa. Nek ngaten anak kula niki wau pangeja wantahing maning rat. Iya. Lah lajeng putri ingkang dipun dhaup dening anak kula menika, lah mbok menawa pancen kae jodhone. Nggih nggih. Menika pukulan Bathara Indra Astungkara sidam sikaring bawana langgeng Yai Natandrawati ulun ingkang mangeja wantah wujuding nalindra ing sungging wana Prabu Candrawati. Menika menapa wa ngunekke Pak Dene Pitbull. Kurang ajar. Nek aku Pitbull terus kowe apa? Kintamani? Herder sembetengan karo wong tuwa kowe. Wong tuwa padake kire. Inggih, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu menika mboten pangling baboning wahyu maningkem. Iya pancen nyata ingkang sayekti iki ingkang manjing ana ing angganing utari. Lah nek ngono tak pasrahke kowe lho, Ndra. Kersanipun Wasemar kados pundi? Reksanan lan jaganan baboning wahyu maningkem iki. Ngestaken dawuh. Mangkat. Nggih. Wo Semar iki. Ngaturaken panuwun ya Abimanyu tiba sepadha-padha menawi kula mboten pinanggih kalian Siwa Semar tartentu sampun purna gesang kula. Nggih. Ndara Abimanyu penting pun kepanggih kalih wahyune. Nggih. Iya Siwa Semar ya. Nggih. Nyata pancen anak kula Wilukusuma nggih pangeja wantahing wahyu maning rat niku nyata pun saged nggayuh wahyu katentreman. Iya. Nyatane Ndara Abimanyu pun usada pun waloya nirmala temah jati. Pun waloya.
Adi Joko Waluyo. Seneh sampean iki. Niku kirangan Joko napa mboten? Matur nuwun ya Siwa Semar. Nggih. Dawuh sami-samipun nggo manunggal kalian para Pandhawa. Ayo tak derek. Tes enten pakarean sing kudu kula rampungi apa ora? Mriko, Ndara, mriko. Yo. Iki juara tanggapan endi? Nungsa ora tatanan. Wah. Nyata kowe panus maning jajalaran seketaning bawana iblis lanat. Kowe pancen menungsa sing murang tata. Kowe ora iso mbedake lan ora iso tresna karo anak-anakmu. Iki utusaning Dewa. Iki utusaning Dewa sing keduga bakal ngadili marang kowe. Ayo. Kowe ora gelem ya kowe adil karo anak-anakmu, Dewa sing ngadili karo kowe. Menungsa ora tatanan Semar Badranaya. Anggepe apa? Rumangsane apa? Dumeh tuwae terus anggepe menangan dhewe ngono apa piye? Kayak bali ning gender kono. Konangan iki cilaka. Gagal rencana kita arep apa jenenge mboikot Semar iki. TKT. Aku kecewa aku. Mangsane apa kowe kok ngerti nek aku karo gareng? Ngerti wae saka ambune wis ketok. Ana buta kok sarunge mambu solar. Lah kalau sok kulak kaya wis kono. Enek perkara sing kudu tak rampungi. Menungso ora tatanan. Sopo iki? Ana pawongan wujudane kaya buldog. Kaya mau ngunekke pitbull iki buldog. Ya ora kacek adoh janjan. Kok sik ana ratu. Lah kok teko dadi urung tepung karo aku, mongko aku ki wong kondang. Aku ki sak jagat ki ngerti wujudane aku ki kaya ngene iki. Apa kira-kira urung suwe lehmu dadi ratu sinuwun? Waduh, konangan iki. Lara apa to? Sampeyan kok dadak lunga barang niku napa? Keng Putra Nandang Yadi kok. Yekti aku arep nggayuh wahyu katentreman. Pun digayuh kalih Kang Putra nika. Telat sampean. Pun telat sampean. Telat ya wis. Niku jarik kok mbedhosol. Ayo karang esuk-esuk. Ditokke isine. Sak geleme dhewe. Sampean iki kok karo Kang Putra suwiyah-wiyah. Cah loro iki. Wong ngono lha pun konangan iki engko. Pun konangan pun kondrup kula tak wangsul nggih. Nggih kula tak wangsul nggih. Iya togok mbilung sing ati-ati. Yo. Bali wis rampung sayembarane. Sandiwara sudah selesai, sekarang sudah ketahuan.
Nganu. Opo? Biasa. Biasa apa? Wong nyambut gawe niku ya jer basuki mawa beya. Ya wis nyo. Wah, satriya bagus kok le ringkih. Nek nuku wedokane pirang-pirang kelakon pisan. Mbayar tenaga kok ming apa sewengi kok ming 50. Niku kok tesih bedhasa niku. Antasena. Piye, Lek? Wis rampung. Ya, wah, jan wis. Kok niki do gawe cerita. Do gawe cerita sak geleme dhewe. Sebakune aku arep methukke anakku Abimanyu. Mangsane mati kowe. Aduh piye. Ngapa to, Lek? Bapakmu lho Kandanono. Oh lah bapake karo adine kok tas-tes karo adine kok plak-plek. Yo Wah. Ono kowe bali ngono. Sampean karo Kang Putra kok sepiyah-piyah. Ben Janaka kae. Nek ora dipaneni ora ditegeli ora bali-bali. Ha nggih nika Kurawa ora trima nika. Baladewa. Baladewa. Werkudara apa? Bangeten kowe Baladewa. Ya jagat pangesung karo Dimas Janaka. Ndasmu. Ajeng napa sampean ajeng napa? Sampean mau ngewangi Kurawa kok. Werkudara. Baladewa kakang apa? Aku krungu kabar yen anakku Abimanyu lara. Anakku Abimanyu lara. Coba aku arep ngindaki kaya ngapa kanane. Mengeriyen sampean ajeng kemana? Aku arep nyawiji karo Pandhawa. Aku arep nyawiji. Aku arep nonton kaya ngapa kanane anakku Abimanyu Tanjung Anom. Mengeriyen arep nyawiji, arep dadi siji kudu bayar. Ateme piye? Ora iso cash in room. Wah kowe iki ora. Ya aja sok maiko. Mboten kok ya golek hasil sampean kok. Ning endi Abimanyu? Abimanyu wis ora lara. Wah, kowe iki kok ya telat ngandani lho, iki senengane ora. Wong niku sakjane jaya-jaya wijayanti. Sedaya pun sami rahayu, sedaya pun sami wilujeng. Lelampahan dalu punika pinaringan lancar gangsar. Ya seneng maiko wong wedok-wedok. Kajengen. Ampun. Ampun do kesel nampa semprotan wayang. Ngaturke panuwun Semar. Mergo sangka pangreka dayamu. Anakku Abimanyu iso rahayu maneh. Nggih. Sedaya menika sampun pesthi ning kodrat kok Ndara. Mboten kula sing gawe, mboten kula sing budidaya. Ya. Kula malah sing ngaturke panuwun kula pun dipercaya. Inggih menika jagilan ngreksa wujudipun wahyu katentreman ingkang mangeja wantah wonten angganipun wahyu maningrat ingkang sakmangke sampun manjing wonten angganing Ndara Abimanyu. Aturke panuwun nggih. Sedaya lepat kula nyuwun lumebaring sesamudra pangaksami. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking mriki
Keluarganipun miyapun Bapak Dobi mugi pinaring ana rahayu wilujeng gangsar lancar mboten manggelangan setunggal menapa tambah sukses karire tambah kuncara asmane tambah anjayeng bawana usahane sedaya lepat kula nyuwun pangapunten aja didol lho itu wayange kok sedaya lepat kula nyuwun pangapunten slamet to sing nanggap slamet to sing ditanggap slamet to sing nonton tanggapan slamet to sak kabeh-kabehane purna gatining carita dipun tutup korining Gutha Kandara yo